A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'zumu ora agung apa azambu dosa indaka ing dalem ngersa sira azamatan kelawan agung temenan tasudduka kang nyegah apa azamah ing sira an husnidz zanni saking bagusing penyono billahi kelawan Allah. Biantu ki'aka gambari yen to nibaki apa azamah ing sira fil ya'si wal kunuti ing dalem putus asa. Fa hadhihi moko utawi iki dosa kang gedhe kang dadekke putus asa iku azamatun mazmumatun agung kang winodo qatihatun tur kang nyacatke fil imani ing dalam iman waya utawi azamatun mazmumah gedhe kang nyacatke iku sarrun Allah alaika ing atase sira min dzunubika katimbang dosa-dosa sira. Dosa sebesar apapun yang ada di dalam dirimu itu tidaklah besar yang bisa menghalang-halangimu untuk berhusnudzon kepada Allah. Artinya tidaklah membuat kamu terjerumus ke dalam jurang keputusasaan, karena dosa yang membuatmu putus asa dari rahmat Allah itu benar-benar Allah luwih Allah katimbang dosamu itu. Jadi luwih Allah katimbang dosamu itu. Wa sababuha utawi sebab-sebabe dosa gedhe sing dadekne putus asamu saka ampunane Allah iku jahluka bodohmu. Bodoh bisifati maulaka kelawan sifat-sifati bendoro siro. Itu sebab kebodohanmu tidak kenal dengan sifat-sifat Allah. Kalau kenal maka kamu tidak bodoh. Kalau kamu tidak bodoh maka kamu tidak akan berputus asa dari ampunan Allah. Wa buku fuka lan sebab oleh kandek siro ma'a nafsika sertane nafsu siro, karena kamu masih memperhatikan nafsumu, masih memperhatikan dirimu, sehingga membuat kamu putus asa dari pengampunan dan rahmat Allah. Dan itu lebih buruk daripada dosamu segede apapun.
dan karena kamu masih kandek bersama dirimu. Fa innaman mongko temesatune wong arofa kang kenal sapa man robbahu ing Allah, robbahu ing pangerane man, istasghara mongko milang-milang cilik sapa man bijambi karomi ing dalam arah-arah mulyane Allah, milang-milang cilik zambahu ing dosane man. Karena barang siapa yang kenal Allah, Allah itu siapa? Kok kenal? Maka dosamu itu loh di sisi kamulyane Allah sangatlah kecil. Barang siapa yang kenal Allah, maka dosa sebesar apapun di sisi luman dan kemuliaannya Allah sangatlah kecil. Jadi ora gede maneh, sehingga tidak pantas membuat kamu putus asa untuk minta ampun dan rahmat Allah. Walaupun toh dosamu ngumpuli ibu kandungmu, begitu melahirkan jabang bayi, bayi ini mbok cekik mati, terus ibu yang mbok pateni pisan, wis mbok dhewe dikumpuli, begitu bayi dipateni kabeh. Walaupun sebesar itu, kalau kamu kenal Allah, maka kamu akan menganggap kecil dosa itu di samping mulia lan lumane Allah. Dibanding ke luman dan mulyane Allah, itu ndak besar-besar. Azamatu zambi utawi gedening dosa inda murtakibihi mungguhi wong kang lakoni dosa iku ala wajen ana rong wajah. Dosa gede menurut pelaku itu ada dua macam. Akhaduhuma utawi salah suwijine iku ayak zuma yen to agung apa dosa indahu mungguhe wong azumatan kelawan agung temenan, tahmiluhu kang gelemake apa azumah ing wong alat taubati ing atase tobat minhu saking dosa. Dosa gede itu ada dua macam. Dosa gede menurut pelaku. Dosa gede menurut pelaku itu ada dua macam. Pertama, dosa besar yang mendorong dan membangunkan pelaku untuk bertaubat, yang membuat diri ini loh bertobat kepada Allah, itu berarti besar menurut pelaku. Menurut saya dosa melihat wanita lain sedang mandi. Nah, wanita lain sedang mandi tak intip, kemudian saya lari ke masjid istighfar. Kenapa memang? Karena itu besar bagiku. Kalau itu tidak besar, ngapain aku repot-repot istighfar? Nah, itu berarti menurut dirinya dosa besar, sehingga bertobat kepada Allah. Wal ikla'i lan mareni anu saking dosa, wasidkil azmi lan temeni sejo ala alla yauda ing atase yen to ora bali sapa wong ila misli maring sepadaning dosa. Kang Fulan, kamu kok istighfar kenapa? Saya melakukan sebuah dosa, menurut aku gede. Kalau tidak gede tentu aku ndak istighfar. Nah, jadi sekecil apapun dosanya yang membuat aku njaluk ngapura Allah, itu berarti gede kanggo aku.
menurut aku gede, mula aku njaluk ngapura Allah. Tapi kalau menurut aku cilik, tentu aku ora gampang-gampang istighfar. Tapi hakikatnya itu di depan Allah gede. Nyepelek ini cilik, tapi ning depan Allah itu gede. Sekarang dosa besar yang membuat diri ini istighfar, kemudian marani soko dosa dan janji dengan kuat tidak akan mengulangi hal-hal yang serupa. Nah, itu segede apapun, itu kalau di sisi Allah kecil, karena membuat kamu meminta ampun dan berjanji tidak mengulangi. Fahadhihi moko utawi ikilah gede, iku azomatun mahmudah, agung kang den puji, iku azomatun mahmudah, agung kang den puji. Mungkin menurut orang-orang yang gaul, salaman dengan lawan jenis dengan sistem cium pipi itu hal biasa, ndak dianggap gede. Tapi kanggone kiai sing alim sing wirai, tiba-tiba tidak mampu menahan nafsu, ada perempuan tidur di musola, tidak mampu, akhirnya mencium. Setelah itu gemeter ketakutan kepada Allah, jurzikir di tengah masjid tiap malam, jaluk ngapura Allah. Itu menurut Mbak Kiai gede banget dosa kuwi. Saigo bermalam-malam istighfar terus. Padahal sama toh, podo-podo nyumi. Ning kanggone anak muda yang gaul itu sudah biasa. Nah, gede sing ini kilu, gede sing dipuji. Mergo membuat pelakunya nyedek marang Allah, njaluk ngapura marang Allah. Waya utawi dosa gede kang den puji. Waya utawi dosa gede kang den puji iku min alamati imanil abdi, setengah saking alamat-alamat imaning kawula. Kama kulna kaya dawuh ingsun. Qala dawuh sapa Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, innal mu'mina, temen satene wong mukmin iku yara ningali sapa mukmin dunubahu ing dosa-dosane mukmin ka'annaha kaya-kaya satene dunub iku bi aslil jabal, iku bi asli jabalin ing dalem poke gunung. Ya khofu yukhofu kang den khawatir ki apa ayyako yen to tumibo alaihi ing atase wong, alaihi ing atase mukmin. Ka'annaha kaya-kaya setune dosa iku fi asli jabalin ing dalem poke gunung. Ya khofu kang wedi sapa mukmin ayyaqa ing yen to tumiba apa gunung alaihi ing atase mukmin. Dosa-dosanya orang yang beriman di matanya seolah-olah ada di poe gunung yang dikhawatirkan gunung itu jatuh kepadanya. Wa innal fajirolan temen setini wong fajir, wong lacut iku yaro ningali sapa fajir dzunubahu ing dosa-dosane fajir iku kadzubabin koyo. Wa annal fajiro lan temen setini wong kang lacut iku yaro ningali sapa fajir dzunubahu ing dosa-dosane fajir ditingali kadzubabin koyo laler. Wa ko akang menclok apa laler ala angkuh ing ngatasi irungi. Kola isaro sopo fajir bi kelawan zubab
hakala hale mengkene fatarahu moko maburke sapa Fajir ing Dzubab. Bagi orang-orang yang gaul itu memandang dosa-dosa mencium lawan jenis itu bagaikan laler, terima digusah, laler menclok nyang irung digusah. Jadi tidak dipandang sesuatu yang madoroti. Beda lek wong mukmin dipandang itu gunung mau roboh. Iki piye lek sampai ngeblek iki. Dosaku kok kaya ngene. Dosa napa to Mbah Kiai? Ene bocah wadon turu angkler, aku gak kuat ngempet tak ambung. Mari ngono gemeter kabeh aku. Tiap bengi aku istighfar marang Allah berbulan-bulan. Isih rumangsa gung di ngapura karo Gusti Allah. Alah ngoten mawon Mbah Yai, kula niki biasa ngangok-ngangok. Iya awakmu kowe wong fajir. Wa yuqaulu lan diucapake apa annat ta'ata damma satune ketaatan iku kullama ustuzghirat kapan-kapan den wilang-wilang cilik kaburat moko gedhe apa taat indallahi ing dalam ngersane Allah. Ketaatan itu kalau dianggap cilik maka di sisi Allah itu gede, maka di sisi Allah itu gede. Nguwai rokok sautil kanggone wong sing betul-betul ndak pernah kuat tuku rokok itu sesuatu yang sangat bernilai. Penggawane pemulung sehari 15.000 tuku rokok ndak kuat lah kok diwei iji samsu pamane wis peng-pengan lah kanggone sing wai itu perkara remeh. Nah perkara remeh jadi koyok-koyok ngarep-ngarep ganjarannya saka Allah itu kecil, wong barang remeh. Jebule itu ternyata gede di depan Allah. Perkara remeh dianggap sesuatu yang remeh, kebaikan dianggap sesuatu yang tidak bernilai di depan Allah, ternyata itu sangat bernilai di depan Allah. Wa annal maksiata lan temen satune maksiat iku kullama ustuzimat semongso-mongso diwilang-wilang gede apa maksiat saurat mongko cilik apa maksiat indallahi ta'ala ing dalam ngersane Allah ta'ala. Mbah Kiai ini oleh istighfar tiap bengi berbulan-bulan, merasa mencium wanita lain itu sangat membuat Allah bendu dan murka. Jadi gede banget ya Mbah Kiai, gede banget dosaku, gede banget. Wong aku ki panutan, aku ki teladan, aku ki kiai. Lah kok yo gak kuat ngempet nafsu sampai wadon liya tak ambung. Melayu nangis. Nah, gemeterku marang Allah berbulan-bulan sik rumangsa urung ketompo. Itu di depan Allah kecil. Nanti taunya. Wasani utawi kaping pindho iku ayak lumayan to agung apa dosa indahu mungguhe wong azamatan kelawan agung temenan tuki kang nibaki apa azamah ing wong fil ya'si wal kunut ing dalam putus asa wal kunuti tegese putus asa wa tu'atihi lan nekaake apa azamah ing wong ila su'izzonni maring eleke penyono billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala, merasa bahwa dosanya itu betul-betul besar sehingga membuat dirinya itu putus asa mengharap ampunan Allah karena merasa tidak mungkin aku diampuni Allah, tidak mungkin mergo saking gedening dosaku.
Jadi tidak mungkin aku diampuni. Dari kecil sampai tua ndak pernah Islam, opo maneh salat sembahyang lan liyane ndak pernah. Penggaweane zina, judi, mabuk dan liya-liyane. Mateni wong sudah pekerjaane. Mungkinkah dosaku ini diampuni? Nah, membuat dirinya menyimpulkan ndak mungkin, ndak mungkin. Ini namanya suudzon terhadap Allah. Membuat dirinya putus asa dari ampunan dan rahmat Allah. Dengan begitu otomatis suudzon terhadap kebaikan Allah. Ini ya dosa gede. Fahadhi mongko utawi iki dosa gede iku azomatun mazmumah. Dosa gede kang winodo. Qatihatun tur kang nyacat ke fil iman ing dalem iman. Jadi imanmu jadi cacat. Kamu percaya Allah itu sang pencipta. Walaupun kamu bukan orang Islam, tidak pernah sholat lan liyane, penggaweane mabuk, judi, membunuh orang, zina dan lain-lain, tapi kamu percaya Allah sang pencipta. Imanmu itu jadi cacat goro-goro kue putus asa kalau Allah isik buka pintu ampunan. Wahya utawi dosa gede kang winodo iku sarrun banget olone alaihi ing atase wong min dzunubi katimbang dosa-dosane wong. Dasi dosamu sing kaya ngono kuwi gedene itu luwih elek dosamu sing menurut awakmu gede banget sehingga membuat kamu putus asa dari rahmat Allah, itu luwih elek katimbang dosa-dosa sing mbok lakoni. Dosa-dosa sing mbok lakoni mabuk, judi, zina, membunuh itu gede, tapi perasaanmu itu sesuatu gede yang membuat kamu putus asa, itu jauh lebih jelek daripada kenyataan dosamu. Jadi dosamu sing mbok lakoni kuwi memang gede, tapi luwih gede maneh perasaanmu yang membuat kamu putus asa. Itu luwih jelek maneh. Wa sababu dzalik utai sebabe mengkono-mengkono sarun iku jalu bodone wong bisifati maulahu kelawan sifat-sifate Allah al-muhsinil jawadil karim kang persifatan muhsin al-jawad al-karim. Allah itu maha muhsin, maha baik, Allah itu maha luman, Allah itu maha mulia. Kenapa membuat kamu putus asa? Jadi kelumanani Allah itu sangat luas. Jadi kecil untuk menghapus dosa-dosamu yang menurut kamu itu gede. Menurut Allah kecil. Wa wuqufuhu lan kandheke wong ma'a nafsi serta nafsune wong. Wa qiyamu lan jumenenge wong bi akli kelawan akali. Wa hadsihi lan penyonone. Jadi karena kamu masih memperhatikan nafsumu dan kamu masih mengandalkan akal dan penyonomu, logikane aku ndak bakal di ngapura. Kenapa begitu? Karena sudah berapa puluh orang saya bunuh, perempuan saya zina, mana tak bunuh seanak-anaknya, mabuk penggaweanku, berjudi penggaweanku, ngerampok penggaweanku, salat ndak tahu, ndak pernah sholat. Saya percaya Allah itu Tuhan, tapi semuanya itu ndak pernah aku gubris. Jadi aku ini benar-benar jelek. Nah, itu menurut akalmu dan menurut penyonomu, sehingga membuat kamu
putus asa terhadap ampunan dan rahmat Allah, membuat kamu gak gelem tobat, gak gelem ya Allah ampuni dosaku. Nah, kowe gak gelem ngono kenapa? Mergo menurut akalku ndak mungkin di ngapura. Itu karena kamu bodoh dan kamu masih bersama nafsumu sing ngandelke akalan penyonomu. Walau kana lamun ono sapa wong iku arifan kenal weruh billahi kelawan Allah, hakul ma'rifah kelawan sak temen-temene makrifat, lastahqoroh mongko yektine milang-milang remeh sapa wong dzunubahu ing dosa-dosane wong fi jambi karomi ing dalem arah-arah mulyane Allah wa fadli lan anugerah Allah. Kalau orang itu betul-betul kenal Allah, maka memandang dosa yang segede itu di sisi loman dan anugerah Allah itu kecil, itu ino, bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Dosa sekecil ini di sisi loman dan anugerahnya Allah. Lek panjen kenal Allah, dengan begitu akan mendorong dirinya untuk minta ampun. Ampuni Gusti, ampuni Gusti. Karena masih punya keyakinan kuat Allah ngampuni. Kenapa kok yakin kuat? Karena ini dosa kecil di sisi mulyone Allah lan anugrahi Allah. Fa ayu qadrinil abdi mongko utawi endine pangkat iku lil abdi ketika Allah au kimatin utawa rego hatta yaqo sehingga tumibo sapa kawula fi zambin ing dalam dosa la yasauhu kang ora amot ing dosa apa aku Rabbi pengapurane pangerane abet waya keburo lan gede aling ngatesi abet apa ayat pirahu yen to ngapura sapa Allah ing abet. Memang kadare menungso lan regane menungso itu seberapa sehingga dia jatuh ke dalam dosa yang ampunannya Allah itu tidak menapung dan menganggap ampunannya Allah itu sangatlah agung, sangat mahal, sangat agung, sehingga menyimpulkan tidak mungkin aku diampuni. Ampunannya Allah itu enggak gede, cilik, jadi diwaweno ae. Mangapura ya Gusti, tak ngapura segede apapun, cilik di mataku. Lek pancen kowe bener-bener bali marang Allah, janji ra bakal nglakoni maneh. Segede apapun itu kecil dibandingke dengan pengampunan Allah dan mulyane Allah serta lumane Allah. Qala dawu sapa mu'allif tanwir wallahu a'lam bissawab.